Betul. Yes, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat nggih. Amin. Jenengan nggih tetep semangat. Ya. Senajan to kencing batu. Wah. Wis muga-muga enggal mantun lah. Amin, amin, amin. Jane rasa diobati ae. Lah ngopo? Bangun omah malah ngirit to. Kok iso? Arep ndase udah tak nguyuh cerit metu. Watu. Kowe ra ngrasane kok nyok. Ya. Kuwi nggih ragat operasi nggih mondasi wis iso. Oh, ngaten. Heeh, ya. Nggih, sebaken niku sing penting niku sehat lah, sehat. Iya. Sehat. Monggo sing jenenge para pamirsa, para penonton ki ora mudeng, ora pengen ngerti dalange sehat apa ora, sing penting nonton iso gayeng, iso regeng. Lah kuwi berarti dadi seniman niku kaya ngene tanggung jawabe gedene kaya ngono. Jenenge netizen iki ngoten niku. Iya. Pokoke iki penting ki gumyak, regeng, gayeng. Ora ngerti seneng dhuwur panggunge kahanane kaya ngopo. Ning kula lan jenengan kudu profesional. Oh iya no, senajan to ki kahanane ki ya rada lerek-lerek ya kudu semangat. Senajan to ki enek masalah neng omah ya aja digawa neng panggung. Udah dadi bubrah. Pokoke los mikir sing penting para pamirsa seneng. Rasa mikir awake dhewe lah. Lah iya, heeh. Awake dhewe ki rasa dipikir. Ora usah dipikir, kersane penting gawe senenge wong akeh. Nah, niku mengke kan iso bali ning awake dhewe. Iya, jenenge nyenengke wong liya mesti ku awake dhewe iso seneng. Iya. Disenengke wong liya genti. Wong nandur ki ngunduh kok ya. Lah, wong nandur ngunduh yen ra pangan tikus. Daleme Pak Sidi utawa Mas Gendon. Oh nggih. Wis kenal po? Pak, aku kenalku Pak Gendon ngono tok. Oh iya. Pak Sidine mboten kenal aku. Iya. Kenalku lek Gendon ngono tok. Oh iya. Kemau Rene wis ket mau. Sinten kula to? Pun wiwit kala wau. Saya mau liwat piye sing mirsani sak mono kae. Nggih liwat mriku terus lusup enten mriki. Terus majeng munggah mriki gak iso. Lah ora enek undak-undakane lho. Iya, nanti diangkat Bae Kakung kuwi. Iya. Bae Kakung ketoke nggih penasaran niku. Penasaran apa? Iki jane iki menungso apa uduk? Lanang tenan apa ora? Kayak bopong lho. Karo dikerowok iki. Duwe apa ora ngono ya? Lah nggih. Nek alhamdulillah. Jare ibu-ibu ning kono mah sing kaget. Nggih enten. Kaget piye? Unul-unul ngono lho. Kirik ngono. Uang kok kirik. Ya. Boten mong kegojekan kewala. Niki nderek urun dedonga kagem keluarga Pak Gendon. Gelar hajat dalu punika mugi pinaringan berkah barokah. Sabibaripun gelar hajat menika rezekinipun sempulur. Usahanipun sound system menika tambah sukses, tambah ngrembaka laris manis. Amin. Iki sok ya tajak kerja sama Mas Unjak. Pripun? Sone ling Gendon iki. Nggih. Tak suwuni senjata pitulung mengko bergabung lawan Dwi Jolaras Indonesia. Tanggal 20 Agustus sowan ana Kaliabu. Kaliabu niku Saradan apa Caruban? Kaliabu niku apa sih? Oh, Saradan. Oh, Kaliabu kok mboten ngertos to jenengan niku. Aku ki wis suwi ora rono. Jawa Timur lho. Kowe apa ngerti? Kaliabu. Kaliabu iki kecamatane ngendi? Kaliurang. Ayo. Mau padha dhewe ora ngerti aku kerep rono ning kecamatan iki sok camuh ing antarane Caruban karo Saradan mergo kuwi mepet. Nggih, mepet. Nggih. Sok tanggal 20 kuwi karo audio sound sistemnya menjalani Pak Gendon. Jak kerja sama. Tanggal kali dosa? Ya. Ngapunten kalau mboten saged. Lho sebabnya? Mboten jenengan kono. Mengko panitia saka ing kepala desa Kaliabu ngersane bintang tamune Mas Jok Lidik karo Jok Ludruk. Nah, jos niku. Jok Lidik, Jok Ludruk karo Jo Uncek. Ora genah. Suloyo. Iki mantenan lho Mas Unjak. Oh, mantenan. Mas Andoko kelawan Mbak Intan, temanten kakunge Mas Andoko. Temantene putri Mbak Intan. Ngaten. Dungane no. Sinten? Yo mantene sekalian. Kula ndongake mantene. Oh iya no. Malah Pak ndonga dhewe ra kabul ndonga manten. Loh, aja kleru. Cok kalau mongso lek ndongane awake dhewe ora kabul ki lek ndongane wong liya malah kabul. Ngono lho. Oh ngoten to. Iya. Aku ya sprene gur pengen modot ora modot lho. Nek kon ndongake mantene.
Wis muga-muga mantene ngoten mawon. Ya. Ampun pegatan. Ya. Sing penting gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Yen gelem nampa kekurangane insyaallah uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa ya wis kelakon bubrah. Ya. Niku mantene. Nek nganti ana geseke ana gegere aja rebutan bener ning rebutan salah. Nah, niku sing penting iki niku wong omah-omah ki mesti ki enek gronjalane, godhone ki enek, abot. Ya dadi kudu yen siji dadi geni ya sing siji dadi banyu. Ngoten, ora kok geni kabeh ya bakale kemebul. Kowe nuturi ngono kuwi kaya iso nglakoni. Kowe duwe bojo to? Duwe niku. Oh, tenane. Nggih duwe kok ketok nyepelekke to jenengan iki. Lah aku ki takon kok. Lah ketoke tenane. Lho ketoke nyepelekne. Ora, aku ki takone duwe bojo, Jak. Gadah wong. Anu asu, Pak. Maksudnya wong lek aku takon dong takon maksudnya wong kaya biasa ngene iki kaya apa kaya awakmu ngono lho, padha ndeke ngono lho. Nggih, wong kaya biasa, wong biasa. Oh, biasa. Biasa nggih. Pomo sinden sakmene kae iki bodine kaya sapa bojomu? Kaya sapa? Sing ndi? Sing niki nomor king mriki nomor kalih niki lho. Sing niki. Nah, kaya bojoku. Nah, nggih ngoten niku. Tenane lho. Niki bojone jenengan to? Heeh. Ijolan apa piye? Ijolan dasar. Bojo kok ijolan. Wong bojo ki sedumuk bawuk senyari bumi kok anu sedumuk bathuk. Nah, sedumuk bathuk. Sedumuk bathuk apa? Ompari basane ki di sawang wonge wong lanang ki ora trima kok arep dijolke. Lah nggih. Yo duwe anak karo bojomu. Nggih alhamdulillah sampun macange. Pinten? Pun kalih. Weh, jane 3 ning setunggal mboten tendase nika. Wis kaya industri. Nggih nabrak jenengan niku. Oh menungso kae industri niku lho. Pun kalih alhamdulillah. Oleh adile sing kuwasa kaya ngono ki ya, Dek. Nah nggih. Nek pensi jodone iki ora kurang dalan. Tur bojomu ya bisa menerima kekuranganmu, kowe ya iso menerima kekurangane bojomu. Betul, Pak. Betul. Lek kenal ning endi karo bojomu? Enten HP, Pak. Ojo guyang-guyang aku tantenan. Estu enten HP. Kok ning HP? Medsos niku jaman riyen, Facebookan. Niku foto profil kula niku kula kei gulu munggah tok. Weh, ngono. Nggih. Lah bojomu ning endi to? Riyen enten Singapura. Weh, riyen TKW. Kenalan lewat Facebook. Facebook. Nonton foto profile kan ndadasane lumayan to kiane. Ya. Aku ki jane ki ndadasane lumayan. Ya mung jagrake iki lho sing eleke. Lah kenalan, bojomu ngertine ya sirah to. Ketoke kan ya bagus ngono. Aku jane ya guyon, yang seneng tenan ya Mulya. Aku ya ngono ta. Oh, Mulya kok Singapura, Mulya niku. Mulya kok Singapura. Lah kok ya mulih tenan niku lho. Iya. Lalah kula mapak enten bandara. Walah karo sopirku ayel-ayelan. Kok iso? Engko tenanan wedok tenan ora. Engko duwe wedok kok gek banci ngono. Alah ditonton sik ae. Upamane engko pokoke bocah nggo klambi abang. Oh iya. Klambi abang kuwi ketoke ora masuk, awake dhewe minggat ngono aku ya ngono. Karo sopirku. Wah delalah kok ya masuk ngono. Langsung mabruk tak papak ae wetuk ana sing kaget. Kok iso kaget? Nggih kaget to. Lah enten nggih promo ana foto profil. Niku kan ketok gede dur to. Lah mbok kecethuk kok mung setugel. Niku wong wedok ngendi sing ora kaget. Iya. Lah dalah ngono. Nggih aku sing kenalan nang Facebook mau aku. Oh iya. Ya wis terus mlaku. Nah niku terus kula tembung teng wong tuwane. Weh, langsung pokoke seladi kapangan garangan kok. Oh iya. Oh pasti judune kaya ngono ya. Nah nggih. Luar biasa langsung rapi ya. Mboten. Teng wong tuane kan ra etuk. Oh ngono. Kok kuwi arep etuk kuwi arep mangan opo ngono. Oh iya. Terus bojoku ngeyel. Ngeyel piye? Ya engko mangan sak mangan-mangane dadi bojoku ya lunga. Weh, ngetutke aku. Wah, kawin lari berarti. Mboten bayangno kula kawin lari. Modele kaya ngene lho. Oh iya, banter bojomu ya? Nggih.
Akhirnya rabi Akhirnya tenan. rabi ngantos sementen iki. Wah. Ya alhamdulillah. Wis muga-muga iso Iki ndonga. bojoku ya gelem nampa aku apa enenge gematine ra ukur Pak kalih kula. Sing dadi pertanyaanku. Pertanyaan apa? Lek pas sunah Rasul lu modele piye terus? Ngerti ora tak critani kuwi mau. Wong penasaran ki ya entuk to. Lah terus takoke bab koten kok ya. Aku mbayangne piye no? Polahmu piye no? Nggih, piye ya nek aku arep crita mesti jenengan ngeyel. Alah ra mungkin. Yang arep cerita secara teori. Anu napa ngambil garwane jenengan prakteke mriki? Aja. Lah pripun lho? Pokoke ngoten nika lah aku dhewe iki ya ora nyono ora ngira kok ya. Oh iya. Kaya iso aku ya ngono lho. Iki pokoke awake dhewe niku pokoke percaya karo Gusti Allah mawon. Yen diparingi urip mesti ya bakal diparingi rejeki ya. Jodoh rezeki pati menungso ora ngerteni. Sing ngatur mung Gusti Allah, sing penting awake dhewe gari nampa nerima peparinging Gusti Allah. Jos. Niku. Muga-muga guyub rukun nemu temantenan. Amin ya robbal alamin.